Sugeng Enjang Mbak Lintang. Berdiri. Iya dong. Nggih. Nah, jam segini itu memang wajarnya berdiri. Dingin soalnya. Iya. Mendirikan. Nggih. Tapi wow pon ngano berpelukan sama ibu. Siapa? Ibu. Ibu Tarni, nggih. Niku Yang lain ya peluk sendiri yo. ngapa Ndut? Anggepe terus kowe ngono. Aja ngerangkul kae, Mbak. Gak teko, Mas. Kuman tok. Nggih, pripun Mas Dalang? Wonten pamundutan Sri Huning. Sri Huning. Napa malih? Sementara iki sing tak tampa. Masih Sri Huning dulu. Iya. Aja mbanyol meneh lho, Dik. Mbanyol dhewe didolopi dhewe. Kok mara-mara Sri Yuni asik. Sinabut lawan putri. Ayo. Sri Uning, ya Mbak. Sinebut lawan putri. Winarno wis tekan kene. Wis nah. Aku ki bintang tamu ora dijake nyusul kok aku ki. Oh iya ya apik. Tanggung jawab semanggem. Nah. Bot-bote nyusul anakku. Nduk LK. Wah iya. Sri Huning Mastika Karakter swara kaya suwantene panjenengan mriku anu. Nduk Lintang. Napa? Napa Penake Bapak? pancen ora kokiancing kok kaya ngono kuwi. Oh, ngoten. Heeh. Polos ngoten niku nggih. Mergane suaramu ki karaktere alus. Mergane kademen lho, Pak. Oh, kademen. Ya kademen terus dadi isih cah cilik lho reng antem sisan kowe. Wah, justru cah cilik kuwi dikenalke. Kowe eling ta? Tembang macapat kinandi. Ha iki tak ganti supaya weruh samubarang lir pendidikan. Aja. Aja waryaga ndak diwari. Putra Kanjeng Sira. Mbak, Dalam Sura. Kleru, Pak. Aja sura, ya. R dicethake, Mbak. Coba. Sura, ya. Putra Kanjeng Sira Cengkok sampeyan kuwi nek cara pedalangane cengkok ngayujan. Cengkok ngayujan. Oh, ngoten. Dadi prasaja ning menak. Wayang menak. Penake penak. Oh, tak kira wayang menak. Iya. Daprang kang bajane bebelo wirang
Dadi kusumaning tuban. Hah. Mas Klimen mang apresiasi, Mbak. Pundi? Mas sing ngempul, Mas Klimen. sing ngegong kae. Wah. Ganteng. Kok samping lek ketutupan gong ganteng atrae. Wah. Heeh, ganteng orang ora nek saingane. Esok Seriune. esok awan aku kleru. Ayo ora apa-apa. Wah, karang cahmu pikir kok sampean ki kelas 3 SMK pikirane wis podang terus to. Kulinane lho, Mas. Oh, kulinane manuk podang. Nggih. Ya, di Seriane mesti ketuban lapo tresno lan sapoyo pati. Maharaten wirat moyo kawus prasaja anandura beranti sirianing ketan kraita kang rinipto kadange pribadi wirat maya putranira suralambe adipati tuban srihuning putraning ati mongso pati nalikaning kapopohing matyalaka dobrang agung kelawan minat cinta katresnan mring wirat maya tinampi dening rara srihuni dangdute ya nganggo batangan. senadyan pun kasanira sulawe adipati tuban Hei.
Ya ngono kuwi lho, Mbak. Nggih, meh lali tapi. Ora perkara lali. Napa? Jenengan iki arep awor wiyaga. Wiyaga sing do awor kuwi kaya ngono kuwi. Menda nek ketambahan sampean dadi sijian nang kono ora cilaka. Sae. Matur sembah nuwun, Mbak Lintang. Truk, ki ana titipan saka sedulur anu, Truk. Apa? Bonsai community, Truk. Oh iya. Kae kamerane ben nyuting aku ngono ya, Truk. Iya. Kayak engko dipotong ning YouTube. Iya. Kok tak kirimne wonge, ki ning titipan anu acara apa to kuwi? Acara Bonsai Festival. Oh iya. Kapan kuwi? 29 Agustus tekan 9 September, Reng. Wah, arep teko aku. Ayo. Teko terus colongno sing apik ngono, Reng. Ora kena nyolong ngono kuwi ora. Sik tak bukake catetane. Wong wingi aku ya wis dititipi. Dosa nek ora tak aturke. Iya. Wis entuk kaos barang aku. Iya. Kiwe sing makelari ya Semar rek. Semar sing telepon kowe. Iya. Saka sapa? Saka Mas Edi Vibrator. Oh iya. Ora cen jenenge kontake ya ngono kok aku ya. Heeh, jane. Kae wis disyuting urung kowe? Wis syuting urung? Wah, jan. Wah, kaya anu sing nyuting Napa? Kaya Raden Anggodo. Sesuk nganggo awake dikei siwit warna pink ngono, Mas. Ah, tak omong aku, Reng. Ya, nderek iklan iki. Ya. Halo, pecinta bonsai seluruh Indonesia. Saya Dobleh Kencana alias Bagong bersama Pak Usop Ansor mengajak kepada semua penggemar bonsai ikuti dan juga saksikan yaitu pameran dan kontes bonsai nasional dalam rangka Handayani Bonsai Festival yang kedua dan juga memperingati anniversary PPBI yang ke-47 tahun pada tanggal 29 Agustus sampai tanggal 9 September 2026. Datang dan saksikan lokasi bertempat di lapangan Kasatrian Wonosari Gunung Kidul. Salam satu hobi, salam Jahema, Jahe Wono. Yo. Ya, matur nuwun. Ya. Aku wis ngene iki aku ya wis dijanjeni wingi. Janjeni piye? Kowe marawa, Gong. Tak gawane bonsai cilik-cilikan kowe penono dhewe. Sapa sing ngomong? Ayo Mas Edi Vibrator kowe. Yo nembang yo. Ya. Nduk nikan. Oh iya. Putrane Mbak Yuasih. Wah iya. Putrane Bu Asih. Heeh. Rekane Semar arep ngarah mbiyen. Aku gumun cah tuwa siji kowe. Sapa separep. Ayo ngadeg kok Mbak niken. Dikancani kuwi Bu Lintang Kairo kuwi. Bareng ngadeg kuwi Mbak Lintang ki kae agi wae kemulan. Ah wis men. Ngadeg meneh wong suarane apik tenan kok, Gong. Tenan. Iya. Nek karo Mbak niken cah loro ngadeg kuwi kaya boneka. Oh iya. Mbak Lintang kaya boneka Barbie. Iya. Mbak niken kaya boneka santet. Anggo nyantet kowe kuwi lho. Serampan aku. Ayo Mbak, do ngadeg kok biayi loro, Mbak. Heeh. Napa niki? Napa malih? Ayo panjenengan komunikasi karo Mbak Yu kuwi. Ah nggih. Supaya kenal dengan metode-metode belajar yang lebih baru. Nggih. Klasik nggih. Napa? Sing klasik Sing nggih. Sing ngalus apa sing rongeh? nek biasane rak panjenengan rongeh Mbak niken. Kula nderek mawon. Oh iya, jenengan iso nyesuaikke to, Mbak? Nggih. Ayo ki biasane Mbak Yu iki sok rongeh. Aku ya manut keadaan kok. Manut lawane ngono. Mbok ora ngomong sing ora-ora to, Mas. Ya. Tembangnya apa, Mbak? Monggo.
kersa paduka njeng sinuwun. Sambung wanci dalu mawon. Ya, Oh, oke. nggih sambung wanci dalu. Ngagem bawa ya, Mbak. Supados ingkang ngripta tembang menika remen. Wah. Tembang karyaku dipinangkani, le minangkani ya totalitas. Ya dibawani sing nyuwarani ya apik. Sing nyuwarake ora kok nyuwarani. Lah iya. Senajan Monggo Mbak Niken. Senadyan to tangkep bumi bumi langit tangkep bumi langit. Nek bumi audio ki sone. Oh iya. bumi Ayodhya. Ayo bumi Ayodhya. Service and rent art instrument. Prasetyaku tan kinggangsa Lan kang mas kang gemesake Gemeske mergo lemu gemoy. iya lemu gombyur-gombyur. yakti pingin tak tembang Ning garwamu tan lila yakti Kowe iki ceritane tresna bojone wong ngono to, Bang? iya Iya, iya. ceritane ngono kuwi Ceritane. lagune iki Rawurunga ya mung lakune Semar. niki mung lelagon sanes lelakon Oh, lagu. Ning lagune iki nyeritake lelakone Semar. Heeh. kandeking panggrahita angel gonku muwa yen rina banget ngelang gana kanthi Matur nuwun, sampun katur sambung wanci dalu. Nah, kesuwen kaya kok. Mikir kaya. Iya. Arang-arang metu Mbak Niken kuwi. Oh iya. Apa mah wis ra iso? Nah.
Tasik maca Mas Dalang. Sinten? Sik catatan iki Mbak luntur iki Niken. lho. Catatane luntur ta? Dlewer-dlewer ora jelas iki. Kelunturan apa ya, Mbak? Uyuwan ketok iki. Wah. Ayo rak kuwi bukumu dhewe ta ya, An? Rembes apa piye to kuwi? Lendut, lendut. Na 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 na. Sambunga ing wanci ratri karya usada Nah, tembang kepenak ya ditembangke sing tenanan, Mbak. Monggo, Mbak. Sing gedhe ngapa kang mas pepujanku Kang Mas Kang Mrahiti saking murih lestarine apik pirantine yen ana genggan gawe ya mung akibate aku mung bayangke remu ing atiku iki yen pacar ngilingi bocah telu iki pemotongan sida dadi cetelat ganti nika pagamati mendap boyo yen urip lan nyandika mesti bagya malya jor lair putri Sulestya kang bisa nyuwara ndika kang wis ana ya
kang wis rono. Sampun nggih. Sampun, terima kasih Mbak Niken. Terima kasih Mbak Niken karo Mbak Lintang. Iya. Jaken anu Napa? nembang sing gayeng panjenengane Mbak Riza kuwi Mbak Lintang. Oke, Mbak Riza. Mbak Riza sepotone gang. Oh ya, jan-jane Dek, aku wis rindho. Wis setahun lama seora tekan. Eling-eling zamane kono. Kancane Mas. Jeh, wilujeng enjing Mas Dalang. Wilujeng enjing. Wah, Jeh. nek cara luar DIY iki tembunge wilujeng ngoten to, Mbak. Nek teng Yojo mesti Sugeng Onjing. Sugeng enjing, Mbak Rere. Sugeng enjing Riza. Kok Mbak Rere? Kok Rere? Reza. Tadi udah kenalan loh. Iya, tapi lupa. Riza. Re. Ri. Nek Reza, engko njeluke nek ilat Jawa ki ora Reza ning Rejo. Nah, Rejo. Rejo. Oh iya, Rejo. Heeh. Ya. Jeh, Gimana Mbak, wis kantuk? belum, masih semangat ini. Masa Senadyan iki lho, angine iki sembribit. Ora apa-apa, maklum, Mbak. Usum Iya. ketiga kuwi pancen Nggih. angine gedhe. Bediding nggih Mas Dalang. Bapak Yanto kalian Ibu Jeh. Astuti lho, Mbak. Tasih lenggah. Onjing, tasnya lenggah. Sugeng enjing, Bapak Ibu. Alhamdulillah. Walaupun kedinginan ya, Iya. tapi tetap romantis. Ngono ya ora kademen lek romantis. Ya ora, ngono. nek bareng pasangan Soalnya, iki ora anget rasane. Sama-sama memberi kehangatan ngono ya. Wah, wis dong sampean. Hah? Wis dong Ya kan sampean. anget. Lah ning bar mbok sanding ajari to iki. Mas ketok mau. Kapan aku ngajari? Heeh. Zeh, pripun iki mau nyanyi apa? Manut Dek Lintang. Tembange Napa? Rondo kempling niku Onjing. duet, Bapak. Duet. lah ya kuwi duit. Heeh. Duet. Oh, duet. Duet. Ayo duet cah loro. Heeh. Wedok karo wedok kuwi ya apik wae. Selama ora lanang karo lanang. Nggih, rondo kempling ya, Pak. Joget teng mriki nggih. Kalian Bapak sinten? Siko. Nggih, monggo Mas, rondo Ya, kempling. randa kempling. Ning dit tak Oh, gendang. kalian jenengan. Badhe nyanyi. Oke, Oke. siap Padalang. Izin, mohon izin. Oke. Oh ya, Siap. Oke, Oh, yuk. yo. Koramil kodim ya. Kebling. Ayo Mas apa lendrut? Ayo ndut. Ten mriki mawon, Pak. Zeh. Yen kados syuting. Ayo baca Ngaren sayang. taksi. Dhewe Lorawati. Anggur Laresan Mas alias kebetulan.
gak pada-pada. Ening selarang aja tuku gelang apa anting-anting aja melang yo ben rondo dijamin yo Matur semangat nggih, Pak. Monggo Pak Lurah. Matur nuwun Pak Suyadi. Nah. Nggih. Sampun matur suwun. Matur nuwun. Heeh. Oke, sak tembang meneh sinden kabeh ngadeg, Mbak. Nggih, monggo. Kek tak terusne lakone sedila kek ko bacutke ruwatan. Ruwatan. Nggih. Monggo. Ayo, adik-adik, bocil-bocil. Ibuke nggih mboten. Non? Ibuke. Ibuke kajenge mensupport anak-anaknya. Nggih, ayo Mbak Agnes. Ayo Mbak Agnes, Mbak Risa. Risa arep apa bareng ngadeg? Mbak Niken. Ngadeg meneh. Ayo. Dedek Niken. Iya, Om. Yo kowe ora tau diundang Dedek lho kowe ra. Heeh, biasane diundang Sang Hyang Pukulun Pandya. Tante. Betari Niken. Tante Durga. Heeh. Heeh ya. Iki sing dhuwur dhewe iki sapa ta iki? Sing cilik dhewe tengah. Aku dhuwur dhewe. Oh, dhuwur dhewe. Ayo, ketoke isih dhuwur Mbak Agnes, jenengan nang posisine Mbak Agnes. Kae Mbak Niken nang tengah. Heeh. Aku nom dhewe tengah. Cilik dhewe ora kok. Mosok cilik semene. Heeh. Napa lagunya apa ini? Lagune medley ya, Mbak. Medley, oke. Lewong. Bar lewong apa, Ren? Bar lewong. Oh, apa kuwi jenenge? Lali janjine. Nah. Lanjut. Terus kari dhewe. Napa? Sik tak golekane. Runtung. Megat tresna runtung lambene. Megat tresna. Dadi lewong lali janjine karo megat tresna. Nggih,
Monggo. Ayo, lendot. Alasane Utangmu dan sauren sabawan sing ora kadung dandan kowe ora teko ya janjane kowe ning endi maka tresno galakatu saja yubriani hatiku sudana kali kencang karo wanita liya yo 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 ya yen kelingan marang sliramu wong bagus kaya rene citra-citra ning atiku sampeyan diyane aku ngerti apa saiki aku iki katon apa kesemono sliramu nate prasetyo bunga susah dilakoni kanthi liwat aku kira yen sliramu citra ninggal tropa bila karo pengen liya Yo wong bagus, paling kumring sliramu. Aja neka rasa putrimu. Aku wong ora guna, aku jiwa wis tak trima pasrah karo kang kuasa. Wis tak trima pasrah karo kang kuasa. matur nuwun sedaya dulur-dulur ing Laladan Solo Baru, Mbak Lintang ugi. Nggih, matur sembah nuwun Mas Dalang. Pangapunten menawi kathah lepatipun. Semanten ugi kula Mbak menawi kathah keladuke ngatur kurang beduka. Nggih, Bapak Yanto, Ibu Astuti matur sembah nuwun. Pangapunten nggih Bapak Ibu.